Adi, Bu nggak weh tenan aku iki. iya ya. Wow. Hei, batang iku malah. Ancuk. Napa iki? Udah pangan. Barang cahane. Hei, weh weh. Nanti ya. Ya, gede gue nanti dat. Bye. Ini sapa? Mana ta? Aku juga harus. Sak luwe iki ya. Oke. Mas boleh aja. Dan Ya. dan motorane. Wih yo. Agak gelem. Opo iki? Apa balik? Dan wen. Hei, kenapa? Angin motor ya. Oke opo? Gila panganan. Panganan, gak kabeh iki sebenarnya. Wow. Yo, Kabeh ya. ojo sitok ae. Stok ya. Yo, tenang iki. Nang weh ya. Yo, oh wes, yo. Ya Jo, sing arek kontak iki tok. Wis ya ngene ya. Oh, saya demang le. Sung. Ya bawa. Terus. Ya. Woi, napa le? Miskin lah mulai sing apik. Murah puput ta? Kau lagi. Beli pulang kae. Wah, Kok sing iki? Helman yang boleh di ilang polisi kok. Gawe nek helme. Kok apa? Saya kira. I want to be a fat boy. I want to be a fat boy. I want to be a fat boy. Goblok rak ketok to. Ini loh. Iya, Bos. Wes, rampung kita ini. Dal. Ora ada jane. Motor
dhewe. Beyok. Aku sak katarak ya. Ana iwake blas. Wes, Mat ini gitu. Weang. kadung rene ra ana iwake. Lah yo, Cangkruk kene apa piye? wes ayo cangkruk Ben enek wong ngising ngono. Ya ayo. Cangkruk saya digerebek ngono. Lot. Ya, rusak ngono. Sudah rusak. Cangkruk enak. Piye, Jo? Piye? Enak apa ini? Weh, ini kira sus rusak kok. Oh, well, nyanyi. Ayo. Pip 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 pip. Tai asu. Weh, Ngono ae. Koncoku story di WA ngono wi. Lagu nyar. Lagu nyar. Saiki wae lagu nyar. Weh, Aneh-aneh saiki. weh. Lah udah. Wah. Tukang maling kere malingan. Paling joli pura iki kok. Lah yo. Godak ya. Ayo, dak. Ayo, candi bang. Nyak nih. Nyak kene preman itu. Ayo, godak. Suwi men cah kami jalan motor iki. Kadang balik-balik. Bar tak tinggal sholat sore radang balik-balik. Begal ta. Loh. Motornya nang ndi? Oh di sana ono yang hilang motor. Lambaran. Ayo, kowe enggak? Woi. Motornya nang ndi? Hilang. Aduh.